mantap ya. Cari nih motor sitok, Cah. Cari nih motor sitok lho. Jadi sembunyi nenek terus. Nenek udah biar. Sitok, mantap gue, Masa. Ya. Kadang ini duduk di mana? Saya Macus. Telat minggu ya. Iya toh. Ramu urut turun. Angel ya. Telat. Sing si mati di desa. Susah tekan. Mulai tone udah anak. Lekat tukang nyomot agak ingkring-ingkring kayak ngono. Ketang itu turu. Iki srela. Motor nang kono iki kok. Iki motore sapa iki? Pecah ya, baterai pecah ya.
Wah, watune pecah. Suwet sih tak kan kene. Iya lah. Sambung ngene sambung-sambung. Wah, gede iki lah. Gue pecah ini anu nih. Burung kok apa? Burung lu? Burung tak sungat ra? Lu teran. Ketan lagi kan. Wis lagi. Ora Ron, ora ana ron, ron. Aja kok betak te dut. Duh, malah kejam. Malah kejam. Iman rai soal mana ya? Parah ini. Ini apa kok sumet ini? Kenapa kayak gini?
Ora sumat gak apa. Iku kan ndi? Ya. Kudu tak nyomot to. Ya ben tau nak ngburine kana. Kan dia nyumat ya. Kising disumat. Kising di. Ya, kira ning kono. Masa, Bro. Eh, mbet Urup. Urup. Mati. Urup. Yo. Tok lah cukup cengak. Gede-gede mejen. Lah iya malu kan. Wis gak anu. Bu. Aku tak cilikir anu. Cilik-cilik ya gitu. Jangan mau makan kabeh wong. Elek. Lempem pisan. Jeng apa ora? Anu. Selalu. Dai sik radut sik ketok ora? Ketok kukur mungges no. Nanti tak wis. Dudut kena ora? Engko. Kelak ta tak wis entek. Iki merokok apa ta? Mungkin apa ta? Lem mati wong dinyuke muni dinyuke muni apa ora engko wong utung-utunge mung mepet ram jengger kobong ya muni malah kaya ngene nek angel saumu iki dari kulo bolah sik dawa iki sarbole dadan di barang kuwi ha berbole ngono Ibu pecah. Ya, pecah. Pecah. Mati. Mati lo. Panas enggak?
Tatar gendernya. Tatar. Mati lo ya, nucul lo ya anak. Cok nane. Loro kae iki kelucul e. Lah mati nang kentongan ya. Mati yo. Kok ora sawi. Kok ora. Ora rajur. Burung. Burung. Duk. Lho nih sandinge. Ya mau hilang lho guys sandinge. Kabeng lho lho. Kene kono edar. Rek mari rek ku kenean rek ku arek ku jos cetek-cetek menak. Iki. Mak ngletek anu ta ya. Lah utuh lho, Dar. Jeblos. Kau ngopo? Apa kabar, Dar? Saklarmu urup lho. Kayak
tentara lho. Dera kelarmu ini lho cuma ngunek nih. Wih, serudut sih. Wadih, aku sudah geger kok. Kok mangkat kok, Rak? Mangkat sih, toh? Bisa, ini mercon ya. Perapatan. Oh, Buh. Coba opet deh. Yo yo wis kene wis. Perapatan. Yo, mati tan. Iya. Oh. Iya lah. Iya bikin Kobeng. Wah, seret pol halaman. Telat mare. Betul-betul kepol nutul itu cacahe. Orang mari sik tetelan terus dileboni sampe jam. Heeh.
Over. Yo ngalah. Iya toh. Iya. Ini kerdas lho. Telane kurang. Iki rusak apa to? Sopo sesek lho, Bang? Ngurup kuwi. Ngurup lho, Dar. Murah kayak usut melayu, ya. Wati ya, mantap. Kayak angin sama ya. Tuh, kopi kalau daya rek. Ini kenapa kemana sebenarnya? Ya, ini murah loh. Wih, ngelok. Buri ini ngelok, coy. Pecah watu nih. Rudut. Sampun. Urang Dut. Ayo. Nggih, asalamualaikum. Iki nyau, Dut. Hah? Urang pacar. Urang, urang urang iki. Mau blek. Muni ora? Yo ora. Jadi mau ses. Kakak jam tempek ada. Kan ini nih, Mas. Nah, ini. Terus kan aku mau tahu channel. Kita lu enggak ada cuma tahu channel. Gas lah, Bang. Nah.